Oke bolo, damai bolo. Oke ya. Salam sik. Ayo Bas. Anggo sing wireless wae sing kabel. Gak kabel wae. Kena untu nyetrum lho. Ora konslet ora kena untu amat. Apa? Apa? Abi. Oh, tenan to? Oke, tenan ki. Saiki pras guyang-guyu. Oh, kepiye? Saiki pras gawa silit pitik. Silet pitik dari ngarep. Lah iya wis gawa silit pitik pras seneng pras. Rengas kan mau. Heeh, Mas Klep. Pripun? Ning kene ning Tegajedan ndi iki? Sampeyan ngerti pernah? Urung ngerti. Ora ditakon ki bose kene. Bos, desa ndi kene, Bos? Hah? Wadaan. Wadaan. Didongake masyarakat kene muga-muga tambah rezekine. Amin. Sehat selalu. Pokoknya jelali nanggap neh bolo. Iya toh. Kita goyang boleh, yang penting kita cinta damai. Damai. Heeh. Pras, bakul tahu. Nek saiki pras bakul tahu. Bakul tahu kok. Saiki bakul tahu. Rupane wis tahu. Alah kae atas bakul tahu. Rupane bunder tur matutu. Ae opras kok guya-guyu yen didelok sithik untune maju. Bakul tahu nek dodok ketok tahune. Ngatemi. Ayo ngatemi nek dodok ketok apane. Yen dodok ketok. Ayo. Kowe lali to kowe? Lali aku. Nek nggawa mik kepiye? Piye? Ala katir. Ayo, ala katir tir, ala katir tir. Tir ala katir. Model Pokoke dina iki wae kita happy bolo. Ning di Ngapura iki aku. Ya, iki tangannya aku gak rak ngene terus. Dhewe bling. Lo dan bling lo. Iya. Ora kalah ro Rindi lho. Rindi lho, kalah. Lewat. Ki meling-meling kok dorong. Oh ya wis saiki dirodat sik. Karang pras ki pojok ngarep pras ya. Heeh, pras. Pras. Dirungake pras. Kupinge dirungake pras. Tak idoni ora rungake. Iya. Ya nek wedok Bali ya. Bali ya. Pras. Yuk pras. Oke, langsung dirodat pras biasa ya. Wajib gawe. Nesu dah. Kandhani ya pras. Nek kuwi masalah pras mumet. Pas mumet. Heeh. Diusapi kanggo pemain. Iya. Kena jigong apa piye kuwi? Mang dadak diusapi barang. Yo, Mas Mos. Ayo pro kanca awal ruwana rukuning Islam yo iku limo sahadat loro rukun kesiji bisa siro kelawan ngaji kaping pindhone aku ni salat kaping telune bayar zakat pada poso ana ing bulan Ramadan
Makanya iso nek di sikile kayak motor. Piye, Des? Piye? Mlaku. Ayo mlaku kono. Motor yo, siap ke se. Yo siap ke. Oh. Apa? Oh, bagi-bagi Apa stiker. kayak? Wah bagi-bagi stiker. Ya, monggo. Oke, diratani ya Mas ya. Aku bagi Yo, duit. ben oleh. Ngerti ku ya oleh roti ngono, oleh stiker dong. Yo, ada kenang-kenangan stiker dari Citra Rimba. Oke, Ya, terima alhamdulillah. kasih. Terima kasih Bolo. Ya. Oke. Ayo Mas, ayo. Kene bolo. Ini Lek. Lek, kene Lek. Yo. Ayo, Ibu, Bapak, aku mumet. Iki tukang sone gelem ora iki namanya iki. Tukang sone yo. Yo. Kene. Kenang-kenangan, Mas. Kene. Ayo. Yo. Yuk, sayang anak. Sayang anak yo. Sayang cewek-cewek yo. Ade sayangi cewek-cewek. Rebutan. Apa? Oh, kene. Oh, stiker. Ya. Aku mah milu mumet Penting aja sayang bojone wong. Yo, kayak gue. Kayak sapa Mas Irul? Kaya kowe. Kok teko aku kepiye iki? Ya Allah, muga-muga bojoku ora nonton. Ya lo. Ndak nae nangis. Kene Pras, kene. Entar Bu, isih. Des. Aku weruh rupane sing ngedumi malah kaya tolo. Adik. Kene. Oh iya. Oke. Kene. Ngono tok. Udah? Oke, yo disiapke, Des. Ya. Rupane kok tolo ae. Ayo. Ami. Aku ning kene, iya ning kene. Malah sing gelem ini tok. Kok ketek ketolo bae ya. Ayo. Mari bro. Ayo. Sing gayeng ya. Yo. Cek. Baik yang satu ini. Mentolo-tolo. Duh sang mustika ning asmara sana kayung ya nabrek natiko yen jawab tangan irang nono bakal tak mundur kromo Purwakani paku nitro-tro Joget Boloyo. Nadyan jatar handalmu nanging wis tumeki kalbu babar pacar pindho sloko pinabang
Matur suwun dulur. Matur suwun. Cek. Cek. Nyetrum. Ah. Pripun bola masih bisa terkondisikan bola? Oh, bola. Aman? Aman. Kita jaga bareng-bareng malam hari ini untuk panjenengan sedaya. Oke, Allah. baik. Jos senang, Pokoknya jos senang. tambah gaya kita tambah santai gaya. goyang bareng-bareng Ya, bola ya yuk. Allah. Yuk, dirojat nah ya bola. Dirodak. Iya. Pras. Ya, Wis siap Apa? belum? Wis. Wis siap. Oh, sik, Yo. silit pite mentrot. Yo Des, apa Des? Ya, rojatnya apa, Pras? Apa, Pras? Wajib main. Oh, wajib main. Ya, wajib main. Wajib main. Kayak dum-dumang duit apa to iki? Oh, woi. Oh, jaluk duit, Mbak. Ya. Mbak. Gayane lho, Mbak. Astagfirullah. Mbok. Sikile sama kangkang. Gayamu lho. Ora, tak omongke lho. Yuk, diwajib bola. Yuk. Ya. Sabar. Terus. Wajib ngahit lanang wadon durung ilmu. Wajib ngahit lanang wadon durung ilmu. Aja lereng yen durung rusak bodohmu. Aja lereng yen durung rusak bodohmu. Wajib ngahit lanang wadon durung ilmu. Wajib ngahit lanang wadon durung ilmu. Aja lereng yen durung rusak bodohmu. Aja lereng yen durung rusak Ayo, opo Pras? Lebare opo? Melaku, yo. Gimana pasukan joget? Lanjut apa lanjut? Oke, gas. Oh ya, oke. Wes ana sisianku sing mlebu jroning atiku sasuwene sliramu ninggalke aku. Ojo mbok salahke aku, ojo nesu karo wong tuaku. Wis kepacot itu mantu. Udan nelung tumete sing wayang wengi. Rasa drenyong, rasa ning atiku iki tenan.
kepiye iki saiki aku wis entuk ganti Wes ono sisi aku sing mlebu jroning atiku sasuwene sliramu ninggalke aku ojo salahke aku ojo nesu karo aku metu aku wis dapat itu mantu udan nelung tumetes ing wayang wengi rasa renyo rasane atiku iki tenan apa munya ana mimpi ora tanyono sliramu kok kersa bali ora salah yen sliramu nake janji ngomong tak ngomong kok ya ora wingi aku bunga ning kudu kepiye iki saiki aku wis entuk ganti wes ono sisi aku sing mlebu jroning atiku sasuwene sliramu ninggalke aku Sopo sayangke aku sukaro aku wong tuaku wis kepadot entuk mantu ora salah yen sliramu nake janji mung tekomu kaya ora wingi-wingi aku wis ana sisi aku sing mlebu jroning atiku sak suwene sliramu ninggalke aku Oke. pripun dulur aman dulur lanjut dulur Oke. Gimana dulur? Masih aman? Malam hari ini kita ditungguin langsung oleh bapak-bapak Polri dari sektor Windusari. Oke? Dan juga tolong untuk segenap penonton jangan berada di atas tumpuan salon ya. Ini imbauan dari teman-teman MC Audio. Mohon berkenan demi kelancaran acara malam hari ini. Tolong itu tumpukan box salon jangan untuk berdiri menonton. Oke. Sekali lagi untuk rekan-rekan audien di sini, piye bolo? Lanjut apa lanjut? Aman apa aman? Oke, malam hari ini kita hormati bapak-bapak Polri dan teman-teman dari Tri Turonggo Ngesti Budaya Muda ya sudah bekerja keras ya. Oke. Se. Piye. Yuk Pak Polisi turun yo. Se. Piye. Tolong Anda baca peringatan dari panitia. Siapapun Anda yang malam hari ini membuat kericuhan atau huru-hara, maka akan dikenakan sanksi untuk mengganti seluruh biaya yang dikeluarkan panitia. Oke. Gimana? Sudah bisa terkondisikan atau belum ini? Kuadaan cinta damai, kuadaan cinta kebersamaan, TTNBM
cinta akan keindahan. Ya, malam hari ini sekali lagi tolong hargai kerja keras dari rekan-rekan panitia, dari rekan-rekan Tri Turonggo Ngesti Budoyo yang sudah bekerja keras untuk mengadakan acara di kesempatan malam yang berbahagia. Jadi tolong panjenengan nikmati hiburan malam hari ini, panjenengan nikmati hiburan di kesempatan malam hari ini dengan satu wujud kebersamaan, ciptakan suasana keadaan Giri Mulyo sing ayem, tentrem, aman, terkendali. Sanggup apa sanggup? Oke, ya, tentunya malam hari ini atas kebersamaan yang indah dari panjenengan semuanya, insya Allah ACC izin dari tim keamanan terpadu sampai dengan pukul 00 lebih dikit ya. Oke, monggo bisa lanjut kembali bersama Citra Ribha Indonesia. Ya sebelumnya mohon panitia nyuwun Hansaplas nih enten iki Mas Andes kena paku. Nah, dipadoske Hansaplas nggih, minta tolong. Pras, apa iki Pras? Ya Ervani, oke. Ya Irfanti ronce kembang wangi di mungkir kumilang ojo siro meka-meko diturut tahu pengiran. Ya Irfanti ronce kembang wangi di mungkir kumilang ojo siro meka-meko diturut tahu pengiran. Tripun iki bos-bosku. Oke, tadi Anda sudah berjanji untuk menciptakan suasana malam hari ini yang aman, nyaman, damai, terkendali. Biye. Pak Polisi, sudah seperti ini Pak. Oke. Rekan-rekan pasukan diteruskan ndak? Kita warga wadaan Mas. Mas, arep terus ke ora? Nek ora hentikan. Terus ke lanjut. Mas, yang sebelah samping, dengarkan. Dan sana udah tertib loh, Mas. Mas. Loh. Sik. Piye. Aman. Loh. Gimana Bolo? Sabar.
Astaghfirullah Rabbal baraya Astaghfirullah minal khotoya Rabbi zidni ilman nafi'a wa wafiqni amalan sholihah. Monggo Pak. Bisa diteruskan enggak? Bisa diteruskan tidak? Oke. Kalau satu kali lagi ada perkelahian, ada keributan, mohon maaf, kesenian ini saya hentikan. Ya, bisa jaga keamanan bisa tidak? Saya mohon nyuwun tulung panjenengan nonton gratis di sini. Tolong hargai panitia. Ya, saya mohon tolong hargai panitia. Kalau ini aman sampai selesai, tapi kalau tidak aman mohon maaf, saya hentikan. Oke, Maka terima kalau kasih. dilanjut silakan. Oke, demikian tadi himbauan dari Kepolisian Sektor Windusari. Panjenengan sudah berjanji untuk menciptakan suasana aman. Kalau panjenengan aman, hiburan sampai dengan izin ACC selesai. Oke, sekali lagi mohon tetap jaga keamanan dan ketertiban. Salamatul insan fi hifdzil lisan. Keselamatan menungso tergantung dari lisan panjenengan, ya. Tentunya jaga hati, jaga sikap. Yang di depan sini dari panitia ini minta air. Oke, yuk dilanjut kembali bersama Citra Rimba Indonesia. Seko sithik banyune. Oke. Ya. Oke. Man yasrabul qahwata fajamalun. Man utawi sapa wong iku yasrabu ngombe sapa man al aqwa ing air mineral mongko ilang ngelake. Yuk monggo. Pras, tetep kowe yang tak takoni apa? Oh mlaku. Mlebu apa arepan?
kaya wong gemblung sore-sore dolanan wong gunggung ati iki rasane wis kembung wani nyawang ora wani nambung. Nah, nek lagune kalem kok ya iso kalem ya. Wis. Kuwi ngopo, Des? Hei, ora melu latihan kok kuwi kok. Yo. Bisalto sih yo. Siapkan saweran Anda untuk Mas Andes dan kawan-kawan. Yo, Des yo. Gilok-gilok lek salto rasa dimusiki. Ya to, Des. Musik gue cantik lah. Nggo cangkem wae, Dut. Yo.
Wis. Ora ana sing nyawer, Pak Des. Ora ana pisan. Wis sembake telus kepes-kepes e. Pak tumbas pempes sing pundi, Pak? Yakin nggon aku iso ngono. Ayo wis yo. Arang Pak dhewe tugase rampung Pak Lep. Yo. Sembake terus napa apa nyel panitia kok. Sembak terus. Adik napa adik? Adik napa? Apa tete? Apa itu? Nana tutu. Apa itu? Nana apa itu? Nonton dheweke wong edan ngono. Ayo Dik, ayo Dik. Kotoke wong anu. Dur. Pintu song de. Ayo. Aku anak bube. Ya wis. Awak dhewe jak pamit sik. Nggih nyuwun pangapunten bilih kawula atur kula mboten penak ning atine panjenengan. Lan ugi kelakuane kula sing kethek Mas ya. Nyuwun pangapunten masih berlanjut dengan Citra Rimba Indonesia dengan babak yang terakhir juga. Ada babak wedok Sri Kandini Bos. Kita goyang bareng-bareng. Wis, yuk. Dung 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 dung. Weh, bendere teleponan. Weh. Telaki. Bendere. Jangan marah-marah. Gendong. Ora ngerti wong sikile kena ngestaples e. Ayo. Wis cenut-cenut. Aku uruh galon. Galone mudi.